Lamun sliramu ngerasa tega lawan keturunan Tegawa parinjaka gondang. Ingat ya Dok. Kawan sengsara karo sampean mana? Beli pengen kita ngurusi anak loro. Gawe ruwet, gawe tumpur di wong tua. Tak tonton perbuatan sliramu kang gawe kalayak lawan jaka gondang lawan keturunan. Tontonan tekang peragat mana? Tekang sore ya. Ingat ya, hukum karma berlaku Puji. Minggat aja menang nih kene. Beli sudi dua laki males kayak sirah. Gawe sengsara bae di wong wadon. Mana digawe bodolan iki? Mana jaluk tinggang pendi? Di kana? Sado kana? Puji. Enggak pendi kana? Mana? Tinggal wah bodolane mana kok? Bakal balik maning awas. Matur kesuwun. Aja dipai bo. Endak kok dadi wong beriman. Serong kono. Kesuwun Ibu. Aja dipai duit bo, endak. Kang Pendi aja dipai duit, endak kok dadi wong beriman. Yang diwarai ngemis si anak kok ngemis. Jaluke duit tinggal wong. Idi. Beli kalem isin temen bapaknya masih nom anaknya kon ngemis wala tamane. Sora beli wedi. Aja dipai bo. Loh, tekang wong dagang dipupuk duit. Anaknya kongkon ngemis sih Kang. Lo mana ika mengdalan-dalan. Kesuwun. Wasno sih Kang. Diusir lah ya nok ya. Wis tak usir Kang Mas. Sebab kula demen ning sampean. Matur kesuwun Kang Endi. Mengkone siliramu aja meneng ning kene digawa ning pendopo Dremel. Digawaning termah. Omahe dibakar terbae wis. Aja ngeladeni kaki Cak Gonda. Ya. Endah kok dadi wong beriman ya. Bener Mas. Kesuwun. Loh, ikat tekang wong nunggu prasmanan apa dijaluki duite. Kongkon ngemis iku kenang bapakne. Ulane sun melas karo siliramu aja sampe lipangan ladang mis. Iya ya Kang Mas. Kesuwun Bapak. Ciri-ciri kok dibeli pola pola. Wis sing penting Mas saat saiki kula bahagia karo sampean. Kula blarep mikiri laki, blarep mikiri anak. Sing penting keuripan isun bahagia karo Kang Mas Beja Kautan. Meneng ning pendopo Dermayu bebarengan ya. Senake maju diladeni ayo. Meng pendopo Dermayu. Ayo Kang Mas. Ya ya. Omah sing bodole ditinggalaken bae Bakar Kang Mas. pe wis endah. Aja dipai duit Bu. Endah.